badhe tindak pundi katingareng tindak wae ora numpak taksi apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Paya-paya itu bilang lekan kole omongan niki blonjong nopo mbayu pate pindahan ampun kelam sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyarang ditinggal awan lunga blonjong ning pasar pae lawan ronda kanggo ku ora pati penting ning Semarang tutulan penting-anting aja sumalang ngepen rondo dijamin penting dah tenan lho tenane masih kembali ya Sumarmo cerah foto tindak putih ndak ayu badhe tindak putih katingareng tindak wae ora numpak dewean apa ora wedi nganggur kula gelem ngancani wong lekan kole momongan niki blonjo napa mbayu badhe pindahan awan-awan lunga blonjo ning pasar pae lawan ronda kanggo ku ora pati penting gawe jane kok banget. Yuk Sragen bergoyang bersama dengan Semar Mulyo. Masuk Pak Dikemis. aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane saikine dadi
saku ngenteni kowe lan aku muga dadi jojone ora kena bawani manteni rondone Karena sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno kebojoan selawasi yo mantep sekali Mas Budi nanti lagunya apa lagi? Lestari, oke siap. Samarola, iya. Salah. Mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing gendut kaya aku iki Aduh, Uis. kasane sliramu digawe lara ora murung saiki dadi rondo Ora ngira nape kuwi wis kepancen kita rapur ora bakal dadi sengko mula ketungku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu aku sago ngenteni ora kena bawani manteni randane
Kula Nah, silai monggo. mik kula. Monggo. Lek cilik men ngono. Mboten cilik mampet kok. Kayak wonge iki. Panjenengan dhewe riyen gen mboten macet. Nah, matur nuwun, pun. Matur nuwun, Pak De. Ya Allah, jan ngono yo tenang kaya. Ora gampang yen jejodohan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mandemu, apa bojomu mbok pakani watu. Coba pakani watu ya, Le ya. Makani bras mboke. Hah? Mas Jono, ijol Apa? mik melih boten. Hmm? Ijol mik boten. Ya wis lah iki ra apa-apa lah. Turene cilik kurang marem. Nggih. 50. Kowe kaya melu. Oh lah tak kira ki nek nyewa 50. Lali iki. Angga. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Yo tole-tole rapine gampang paling penting duwe gawean. Yo Pada juga. Rumah. Simbok simbok. Buatan kuluwe. Ana ketan. Aku tukokno. Simbok simbok. Aku wis gedhe. Ana perawan. Coba takokno. Aduh simbok aku kaget. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Awan pengiramu iso turu. Awan pengen ketemu. Pengen ketemu. Iya. 50. Lah engko sik lah. Burung ketemu mboke udah duit. Lan duwe duit ya aja kowe bojo no. Ora gampang yen jejodohan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mengerti mandemmu, apa bojomu mbok pakani watu. Ya mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Yo tole-tole dongane mboke paling penting bisa kaleksanan. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Matur suwun, iki ben kawin mboke. Spesial kagem Bos Sentro asik. Sindrodo lumantar kadang-kadang Semar Mulyo campur sari. Mas Anton. Pane kita mbek samle Pandi.
pondok sapi. sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno bebojoan selawase asik matur suwun Pakde. Yuk kek yuk. Biyen mula sliramu wis tak aturi dek puput. Pripun Oleh bojo sing tresna welas sejati dek puput. Pungkasane sliramu digawe kelon. Ora wurung saiki dadi rondo. Lamaranmu sing tak tumpu. Lah Pak Deku lenggah. Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjimu biyen aku saguh konteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni randane. Yo Ora nyono sampeyan sabar ngenteni Sola. ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno bebojoan selawase. Untuk anggota PKM mohon untuk foto bersama dulu. Ayo bos. Ya, sudah selesai arisan untuk foto bersama anggota PKM monggo. Kenapa Bunda? Ini bunda-bundanya pasukannya dek joget ora ayo. Mama Omsa sebagai ketua, ayo. Bunda-bundaku, ayo Mama. Ayo. Ayo pasukannya kabeh. Monggo ae. Saiki fotone. Ya wis foto sik. Bar kowe ngene ya. Bosku, antiku
sudah dikasih dana kenakalan loh. Aku belum. Oh. Niki nggak ada kosong. Oke. Antika mung tansah libat. Antika mung tansah libat. Apa nyongko setia kelak tansah lamani. Ayo bos. Spesial bosku Mas. Aku kang setya satuku wiwit nganti saiki Matur sebanun. Iya. Ayo bos. Iki yang HS siapa? Ya Allah, Ini Bapak suruh HE dulu ya. Bapak HE, Pak. HE dulu ya. Pak HE, Pak. Ayo Pak. Tekno ya. Mugian tuh